Mas Joni nderek ndedonga kagem calon temanten kekalih Mbak Winda sekalian Mas Imam Arifin Nur Cahyanto. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tansah pinayungan sih nugrahaning Gusti. Pinaringan adem ayem tentrem langgeng bahagia mulya ngantos paripurnaning gesang. Amin. Nah, jan pinter tenan iki jape-jape iki Mbak Yu Kusito. Mana? Ya entekke Mbah Yu. Saben Wah, saben turu tamune Bapak Sumino Jan dlidir awet wau lho Mas. Pendo sila blekiti ya Bang Ayu. Niki mertandakne Pak Mino niku srawunge sae. Oh luar biasa. Piyayine lomo. Oh lomo bir budi. Nyah-nyah. Heeh. Sak sok. Lah apa kuwi? Sok ora. Nggih, mangga. Sedak mriki Bu mangga. Monggo-monggo Bu. Nggih, ya alah jan. Nggih. Ya, Dek. Saben Waduh. papan turu saben sayangmu mamang katon esemu sayang
katur matur Mas sembah Joni. nuwun.